wabarakatuh. Dumateng sederek ingkang kula hormati. Monggo sareng-sareng manjataken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa Taala ingkang sampun maringi rahmat dan barokah supados sederek saged nyisihaken wekdal kangge mirengaken pidato menika. Sederek ingkang kula tresnani, kaping setunggal kula lan panjenengan sami-sami ngraosaken akhir-akhir menika kathah warga ingkang boten jaga lingkungan. Hal menika yen diterusaken saged dados bencana kangge kula lan rencang-rencang sedaya. Tuladhanipun buang sampah wonten kali utawa selokan ingkang saged ndadosaken banjir. Sederek-sederek sedaya, salah sawijining cara alam boten paring bencana ya kuwi kalih lingkungan. Supados kangge nghindaripun bencana, jaga lingkungan uga becik kangge nyegah penyakit-penyakit sing wonten ning musim udan menika. Jaga lingkungan saged diwiwiti saking ngresiki kamar, ngresiki griya, ngresiki kelas, lan ngresiki sekolah. Jaga lingkungan saged nghindaripun kula lan panjenengan saking penyakit-penyakit tuladhanipun demam berdarah, malaria, lan diare. Cukup semanten ingkang kula aturaken, yen wonten kathah salah, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.